Pratini Kuncoro sandiwara kang sanyata Ketopratini Kuncoro berkah saking Sang Hyang Nata karawitan cipta laras mugi jaya salaminya angiringi sandiwara Ketopratini Kuncoro sanyata Ketopratini Kuncoro berkah saking Sang Hyang Nata karawitan cipta laras mugi jaya salaminya angiringi sandiwara Ketopratini Kuncoro
Jan. Kowe maju aku ra mundur delik. Ayo, bar kene kono.
kan dayung.
Kok satu program modal kok sembrono. Delok palu lah kan macam. Apa? Oke. Ketok, gayut. Ya!
Wong Bambangan. Nggih. Yen isih iman, awamu mriki wis suminggir ana ing papan kene. Sing mau karepno. Sing tak karepno. Matimu ana ing papan kene. Ojo gampang kowe ngakoni mati. Ayo, ditentokke. Kowe apa aku sing mati ana ing papan kene. Sampeyan meneh. Tak elingake. Mriki wis suminggir ana ing papan kene. Nek kowe jamani. Ojo mlayu kowe. Ayo, buktekake nek iso kembali. Wow. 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 Aku ora bakal mundur. Wow. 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 What? Wow. Majapahit, ayo aja enak-enak sila tumbang. Iki musuhmu wong Blambangan. Metu yen pancen kowe kasatriyaning Majapahit. Wong Majapahit, ayo tak enteni ning jabane Rangga. Metu. Wong
Wong Mojopahit. Hai lengake. Saiki kancor wong wis basa-basi pindho bapatan pace. Mula sangka kuwi yen kena tema nyawamu. Ora usah dadak dadi pepalangku. Wulungno aku ben munggah nang Mojopahit, Kok kepenak kowe loro aku? Ketalono. Ora ana bambang lumrahe mati saka keplanetan. Panci kuwi bener. Yen kowe nyoto-nyoto prajurit sing sekti. Tampani. Paribasan bledet maksa rendem bodon ke aku ora bakal wiris.
Aku ora terima matiku. Aduh, bedun wala wong ngedian malah diompoli, aduh. Bedun. Waduh diompoli. Aduh. Ana apa? Aja mlayu aku melu. Aku wedi. Ana apa? Ana apa? Aku wedi, aku melu-melu. Aduh, ana apa ya? Aduh. Waduh, aku aduh. Aduh matane, aduh sirahku, aduh sirahku mumut, mata berkunang-kunang, aduh encak rematik, pegel, inup-inup, pilek dan lain-lain. Aduh. Curi empat. Aku curi empat, nak kowe curiga. Aduh. Kape diapakno iki? Aduh, iki malah diubang-ubang. Aduh. Digodhog wae. Aduh. Njaluk kawin. Aduh. Biasanya orang ini gini kan? Nggak kira nabrak berarti lana. Aduh. Aduh. Aku wedok ya. Loh. Aduh. Apa itu, Bro? Kita enak lato-latone. Nah. Waduh, masa lato-lato. Aduh, aku dadi pocong ora kajian ya. Aduh. Satu kalau di teror pocong. Nak di teror pocong ngene. Aduh, ki piye iki? Aduh.